Obatnya pola apik lah, Blon. Iya, iki apik-apik kabeh, Ndut. Wis kental. Iya. Iya. Wedhus 5 ora lumayan ya, Masam. Wis ayo, wis dilacek obatnya. Sing stroke iki dhisikno. Iya, tak dhisikne, Ndut. Heeh. Iki lho, Blon, sing nganggo vitamin B kompleks iki lho. Sing iya manjur temenan iki. Iya, iku sing terakhir. Iki terakhir iki. Iya, tak campur iki, Ndut. Ini sithik obatnya, Mas Teku. Sithik. Nyirit. Yo naturane, Ndut. Untung suntike, untung obatnya ngono lho. Iya. Apa saya kira kudu untung ngono. Iya. Saya langsung suntik. Obatnya aja sak enam dhewe kene. Ya tak suntik, Ndut. Buat mahal kabeh. Cekeli ta iki stroke iki. Ah, ora usah, Ndut. Iki tadi obatnya apa, Pak? Yo vitamin B kompleks, Vitamin B kompleks, B12, B12. terus kanggo mineral. Oh, mineral. Oke, Pak. Mineral. Bon nggih. 3 warna ya sih nggih. Telu, Dut. Oke, siap. Yang lainnya, Pak. Pak. Masih ada 2 lagi. Iki, Dut. Iki selain kurang mineral yo ono penyakite. Oh, wis diagnosane sitok kabeh, Pak. Wis Oke, kita, wis tak tarik kabeh sak obat-obat iki, Pak. Iya. Pak. Wis karek totalane iki sing wedhus. Alhamdulillah, Glong. Enake ana mantri peternak desa yo ngene iki, Glong. Iya, sangat membantu, Jo. Lah nek ora ana mantri ternak desa, wedhus ku iso go do isdet kabeh pisan. Iya. Lah terus kepiye, Glong, ngene iki kaya ongkos ta orang ngono, Bre? Alah, mbek tangga dhewe paling tukon-tukon bakun tok ya wis paling mbek tangga dhewe, Dik. Sampun. Kang Dogong, Kang Jo, pun. Nggih. Pinten nih kira-kira? Anu niki sing niku suntik hormon kalih mineral niki. Niku telase 6 selawe wedhus kalih iku. Insyaallah. Lah sing gede kang jenengan korengen, kembung, obatnya apa B kompleks. B kompleks niku mahal saking peteng niku mboten obate. Niki sekitar 470. Lho kuwi renji, Glong. Lho karo tanggane dhewe kok ngono sampean, Pak. Lah jare ki kon ngomong suntik obat sing terbaik, Sing paling apik. sing paling apik, suntik karo dokter sing paling apik. Wong mantri tanggane dhewe kok ngono peternak Lho, desa. lho sampean nek melek murah yo ben misaji, Pak. Ngono. Ning warung. Lagi kepiye lah sekarang tak suntik wis tak obati kabeh wedhus mewaras kabeh. Ngerti semono ya malah tukono misaki temenan. Gamane wong loro totalane 100 bojo lho kepiye adone iki lah kowe termasuk menipu aku ah. Piye, Jo, ngene iki, Jo? Tukang-tukang baku yo, Glong. Lah ya rumah saku mek tanggane dhewe ya. Perjalanane atuh obate sing mahal. Sak botol mah ora oleh 1000, Kang, Masam. Terus kepiye, Glong? Yo ngene wae apik-apikan. Wong loro gabungan aku kayak wedhus ora apa-apa beneran